Ton, kue jogo lawang, jogo mah, ini ono makhluk-makhluk sing teko, cakaran, neki wedi ojo, eh, diomongi kok, ya, ngono ya, tugasmu jogo mah. Kendro ini kono, derokmu neng kono, ke jogo ma turu kono, ke neng bengi kan melek, ini na turu, yo, jadi ke kudu neng kono, gua tak pakani, oke bro, oke ton, siap, nggak siap siap, kudu neng siap, oke. Kudu galak ngono ta? Awakmu wis broncang brancing ngono. Iki berarti cakar sapa kae mbuh? Kena diangkat anak kayak dingle kok dicilek.